Boleh. Oke geng, balik mana neng channel Anang Biliat neng acara kisah mistis. Saiki aku karo dukun anyar uye TKT. Apa nih? Umurnya kurang luwih 21 tahun. 21 tahun konjur iki ket jaman penjajahan. Monggo Mas TKT bisa diceritakno keampuane jenengan neng kayak pemirsa. Aku ki iso merasakan kekuatan yang hebat sih. Jadi makhluk goib. Wah, pateni. Aku yo iso ngrasake nek wong jomblo priwe rasane. Kaya sing nonton iki. Wah. Kocelok to. Kocelok iki. Wis yuk. Monggo terusno iki le apa Survei. survei lah tempat kini. Jadi kekuatane aku pengen ngrasani pengen Iki- tantang. Mitosnya ning kene ana hantu ibu-ibu jadi. Ibu-ibu sing seneng menampake diri ro cah jomblo. Gak dia memburu ibu-ibu. Guys. Guys langsung weh. Langsung weh. Ikuti terus kisah kita di misteri kisah mistis. Nah. Ayo geng, ayo. Oke. Ini jagung cek. Kene tak critakno. Kene iki biyen wi benteng Takeshi. Kene jeneng Takeshi. Saiki di-upgrade dadi Bukan ibu. Kayak topeng ini kayak. Iki biyen anu pemirsa. Kerajaan biyen iki. Saiki dadi tiang rias manten. cek iki aku merasakan Apa? kekuatan Mas Power Tekat. Ranger. Kekuatan yang sangat Geng, Mas Tekat merasakan kekuatan Power Ranger, geng. Kekuatan Power Ranger. Mas Tekat akan berubah jadi Power Ranger, geng. Mas Tekat ini, geng. Ini adalah kekuatan Power Ranger. lihat ini hasil penangkapan tadi. Membuat energi saya terkuras semuanya. Ini batu apa, Mas? Tekat. Batu Power Ranger, ya. ya, batu ginjal. Kan ginjalnya Power Ranger gini kayaknya. Kayak ini tunggu, geng, ini seperti batunya Thanos, geng. Thanos di Avengers, geng. Mereka semuanya marah. Lepaskan cok ewe, col, los. Sudah. Kamera. Kamera. Penampakan kamera. Mau penampakan guys, nyoroh guys. Reng kene. Tapi kok hilang lu. Penampakannya nanti. Kayak mau ngeropak Mas Tekat. Penampakan. Penampakan geng. Ayo geng. Ini hilang guys. Weh. Apa ini rame-rame? Ono duduk Apa sekitar. ini rame-rame? No Ini Mas, kamera. Apa ini? Jadi Kami dari kisah misteri ya. Bisa misteri. Iya, kisah mistis. Sekolah kisah mistis. Ini terus Tujuannya kira mengeksplor tempat kene. Mas, lagi jenengan namanya sinten? Mas Subagio. Kamera, Mas. Kamera Mas. Nggih. Mas Subagio. Nggih. Iki keadaane kene situasine priwe? Kaya nih. Ki nganu, nek kan ono wit loro keber. Oh, Kuwi ana sing nunggu ibu-ibu. wah, ibu-ibu guys, itu yang kita cari guys, dan ibu-ibu guys. Bener, Mbah Tekat, Ya, ibu-ibu. ya benar. Yuk, niki enten napa maneh, Mbah Subagio? Ono tuyul sing ane ngapi-ngapi tangan ini iki. Oh, saya mau geng, sing udah kayak gini geng. Wis nanggung. Wah, nanggung lho. Tapi hati-hati wae, iso nongol meneh. Dule. Nek, menurut penjelasannya Mas Tekat priwe iki ning pemirsa? Saya mau tuyul sing bocah cilik yen we iki main.
berubah. Main berubah tadi rumah. Oh alah. Jadi, Wah, iki. wah, senengane ngene, ngene. Oh sing kae ngene-ngene. Oh, lah Iya. ngerti. Wah. Nah, iki berarti. Ngah. Ya wis, Walake. tak parang rodo sik, Rodo. rodo. Golek Muter-muter iki. golek jebul pacaran kok, Mas. Nggih, nggih, bareng-bareng. Olah golek jebul pacaran iki. Bareng Mas, bareng. Yo hati-hati. Dewi wani ra. Bareng, nggih, nggih, nggih. Yo hati-hati. Oke, geng. Oke, pemirsa. Kita akan lanjut lagi Untuk itu yang yang Ibu-ibu. ekspor ibu-ibu. ya Ayo. Wah. Medeni, geng. Iki jere Mbah Subagio ora hati-hati mau lihat kene, geng. Mas Tekat perasaannya priwe? mulai muncul apa-apa. Delok kamera, Mas Tekat. Bawane priwe, Mas Tekat? Adem-adem butuh kelon. Ya, yang kuat. Nih. Kaya iki, jenenge tuyul mau iki. Ayo mau, geng. Tawitang meneng iki. Wis gawe-gawe awak dhewe iki ngene. Emang Belum wis pokoke iki. Mobil wis pokoke. Mobil, geng. Wes, terus ikuti terus. yuk, geng. Oke, geng. Mungkin sekarang goleki medhi ibu-ibu ora ketemu. Iki dokon TKT bakul iki rek. Arok dulu. Medhi apa wis sing ono ning kene. Kanan. Saanane itu. Timbang rano inspirasi. Oke, Mas TKT bakul rek. Oke, ikuti saya. Nanti kita undangi Mas TKT. Ya, ini. Nang kene. Kaya ono. Gimana nih? Oh, ana pertimbangan. Dulu kok. Yun. Oke. Ini mau ritual pemanggilan. Hantu yang dari sini. Sahur. Sahur. Wis jam 3. Wis jam 3. Masak salah imsak. Hadir. Masak selak imsak hadir. Wah, Geng. Geng. Muncul, geng. Kita berhasil. Kita berhasil mengundangnya, geng. Iya. Kita kat memang eten. Nah, iki. Ya, kita wawancara Wawancari. Kang Medi. Ayo, Mas. Yo jago sih. Wawancari dulu, geng. Jadi ngene. Iki saka apa? Iki saka pisah Mistis. mistis. Wawancari. Mau wawancara. Medhi apa jenengan? pocong. Pocong, geng. Pocong. Asalmu saka ndi? Asalmu saka ndi? Saka Borobudur dalan-dalan. Oh, wah. Parah, geng. Iki ternyata pocong nyasar, geng. Seneng udut ora? Mboten udut kula. Waduh. Mboten udut wong iki ra iso rati tangan iki. Lha iki Riko kok iso dadi pocong? Tabrakan tangane kegubet rantai yuk ra iso obah dadi pocong. Kaine malah ireng mergo kelabur oli, Oh, geng. labur oli. Ah, Kae. jenenge sapa, Mas Pocong? Jenenge kelalen wong karang suwe ra urip. Waduh, is. Serang tahun le mati kira-kira. Sahabat kula le mati. Wonten sahabat. Kerjaan Majapahit. Nah, iki sih saya mencium aroma kentut ini. Wei, ngentut po? Walah, aku ora ngentut. Wong karang dasare 200 dadi Wah. ambune yo kene. Rene berarti nyasar tekan kene 200, geng. Wis. Iki Mas TKT kok takon apa maneh iki? Aku bingung ya. Kelingan. Oh, kelingan. Kelingan apa iki Mas TKT? Ket lahir. Wis tau weruh sinyok. Bentuknya padha, Mas. Kaya niki. Oh. Wiki, Oh. Nah, mobil temenan. guys.
saiki kowe mulai yo. Oh, aku mulih yo arek sahur. Iya wis wayahe. Wis wayahe. Wayahe. Saurunge kowe mulai salaman sih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah, Langsung mulai. Lah, kesuwen, mending aku mlayu wae. Ini dukune iki lho. ngantuk. Munggah ngantuk iki kameramen. Kayak pocong temen. Koclok kayak pocongnya. Koclok otak is mobile. Susu nobel iki pelan mlayu. Pocong kok iso mlayu kowe. Kira dilanjut ke sesuk. Ora masuk akal temenan iki. Bu. iki. Iki, Rek lanjut ke sesuk kok. lha iki apike manut Mas TKT bakal grek wae. Iki kan Mas wayahe wani. Oh, Saya ngene. wayahe Kalau wis kuwi terus ke sesuk kapan-kapan. Yo iki pamitan karo kene. Tak pamit sik karo wong-wong kene, pamit sik. karo sing penunggu kene. Oh, iki Mas TKT. Lho. Monggo dipimpin Mas TKT. Pimpin. Kene ya gong silah. Oh, yo yo. Mati. Pamit. Aku pamit. Aku Sahur. Sahur. Wis wayahe Wik. wik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wis. Wis, tekan semene wae po. Ya, Mas TKT. tekan semene wae. Wis wahyu. Assalamualaikum.